Sutresna Budaya Basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Bambang Nugroho kanthi irah-irahan uri. Bocah saiki kudu sekolah. Ana program wajib belajar 6 taun, banjur 9 taun lan 12 taun. Mula supaya bocah-bocah bisa padha sekolah. Pemerintah wis paweh anggaran cukup kanggo sekolahan negeri apa swasta lumantar dana biaya operasional sekolah utawa BOS. Utawa biaya operasional pendidikan utawa BOP. Ing pangajab bocah saka keluarga ora duwe bisa padha sekolah. Kepara menawa ana bocah pinter tenan bakal bisa oleh beasiswa tekan pamulangan luhur utawa lulus perguruan tinggi. Wis akeh contone saka keluarga keserakat pinter bisa lulus tekan S2 utawa S3 senajan sing gagal ya ora sethithik. Iku lara teori lan programe to, Pak. Nanging nyatane isih akeh bocah-bocah umuran sekolah padha ora bisa sekolah merga kahanan. Terus piye kuwi? Pitakone Yuparti marang bojone Kang Dipa. Kok terus nyalah-nyalahake pemerintah barang? Iki rak ya merga anake dhewe ora ketampa ana sekolah negeri to, Bu? Wangsulane Kang Dipa disarehake. Lah iya to, saben taun ajaran anyar, wong tuwa karo bocah padha ribut, bingung golek sekolahan merga aturane gonta-ganti nganti bocah sing kudune ketampa dadi ora ketampa, sing mestine ora ketampa dadi ketampa. Terus piye kuwi? Klebu anake dhewe si Indah Permatasari ora ketampa amarga umure isih enom, durung ana 13 taun. Mongko ya ora bodho banget. Kepara luwih pinter tinimbang sing umure luwih tuwa. Suarane Yuparti isih dhuwur, kadereng rasa gela lan mangkel. Merga anake wedok kang digadang-gadang ing besuke kasil uripe merga klebu pinter. Ora ketampa ana SMP Negeri Kebon Raja ing desane. Iku wis dadi aturan, Bu. Sing gawe aturan iku wis nglimbang kanthi temen ala lan becike. Pancen taun iki beda carane karo taun-taun sadurunge. Merga anane pagebluk Covid-19, saben ana aturan anyar mesti wae ora bisa gawe mareme wong kabeh. Kang Dipa coba ngerih-erih bojone kang isih durung trima. Lho, jenengan kok malah ngewangi pemerintah ki piye to, Pak? Mongko aturan iki wis gawe rugine awake dhewe. Yuparti tambah srengen. Aja kleru tampa, Bu. Pemerintah iku gawe aturan kanggo kabeh warga sak negara. Sing nasibe bocah kaya anake dhewe iki tak kira ya akeh to. Wis, pokoke jenengan kudu kupiya liya. Mbuh piye carane anake dhewe bisa ketampa ing SMP Negeri Kebon Raja? Apa arep sowan Pak Kepala Sekolah, njaluk tulung Pak Lurah,
njaluk tulung anggota DPRD kang wingi kok pilih apa liyane karepmu kono. Panjaluke Yuparti kenceng. Sidane Kang Dipa keroyo-royo sowan menyang daleme Pak Lurah. Matur perkara anake wedok sing ora bisa klebu ana sekolah negeri ing desane dhewe. Pamriye kepriye carane bisa dibiyantu supaya klebu. Welah, aku yo ora duwe wewenang kanggo mbiyantu bisane bocahmu klebu ana sekolah kono, Lek. Senajan sekolahan iku mapan ana desa kene. Nanging Pak Lurah, rak saged to ngendika dhateng Pak Kepala Sekolah. Aturan bisa ketampa lan orane mlebu sekolah iku wis diatur dening Kang Kawogan, Kementerian Pendidikan Kebudayaan utawa Dinas Pendidikan yen ana kabupaten, Lek. Umpami kula nyuwun uri-uri pripun Pak Lurah? Uri-uri piye? Tulisan kanggo Pak Kepala Sekolah napa pripun? Kajeng sampeyan. Lah inggih. Oh ya, ora apa-apa. Nanging isine dudu jaminan utawa njaluk anakmu bisa ketampa lho ya. Merga wis ana aturane kanggo nampa siswa anyar. Umpama ora ketampa ana negeri, isih bisa ana sekolah swasta to, Lek. Lah nggih, nanging langkung mantep ten negeri. Menapa malih biayane nggih sakalangkung mirah katanding ten swasta. Yo bener, sing baku bocahmu kudu sekolah. Mesake isih cilik kok ora sekolah. Nggih, mugi-mugi yen boten saged ketampi ten SMP negeri purun ten swasta. Yo, kudune mangkono bocahe dibombong wae karben ora kendu semangat sekolahe. Sidane kadreng saka ngemong karo wargane, Pak Lurah Kebon Raja kersa gawe uri-uri utawa memo menyang kepala sekolah. Ya wis, monggo iki diasta, Lek. Sesuk bisa kanggo sowan Pak Kepala Sekolah. Nanging kula mboten janji utawa nyuwun yen anak sampeyan kudu ditampa lho nggih. Nggih, matur nuwun Pak. Kandhane Kang Dipa kari njaluk pamit. Esuke Kang Dipa sida mruput menyang SMP Negeri Kebon Raja arep sowan Bapak Kepala Sekolah kanthi nggawa uri-uri utawa memo saka Pak Lurah. Tekan sekolahan Kang Dipa kaget amarga kang padha arep sowan jebul akeh. Mligine kang anake ora ketampa. Nganti antri ngebaki kursi ing teras sekolahan. Senajan mangkono isih ana kang teka maneh ndlidir. Kamangka jarine Pak Kepala Sekolah durung rawuh. Mula kudu padha nunggu dhisik. Meruwi wong kang teka saya akeh saka pihak sekolahan banjur nglungguhake tamu-tamu kasebut ana ruangan kelas. Gandeng isih mangsa pagebluk COVID-19, mula kang ora nganggo masker njaluk kudu nganggo masker. Dene kang durung nganggo utawa nggawa masker diwenehi dening sekolahan. Semono uga lungguhe, uga arang-arang sak bangku mung wong siji. Bapak saha Ibu sedaya katuran nenggo sekedap awit Bapak Kepala Sekolah dereng rawuh. Sanese kedah ngagem masker, lenggahe ugi kedah arang-arang.
Wonten mriki ugi boten pareng rokok utawi ses rumiyin. Mangke Bapak Kepala Sekolah badhe paring katerangan wonten ruangan ngriki. Piterangi petugas saka sekolah. Bareng wis sawetara wektu padha nunggu ing ruang kelas, Pak Kepala Sekolah SMP Negeri Kebon Raja kang kawentar duwe prestasi becik kasebut banjur paring katerangan aturan tata carane nampa siswa anyar kelas 1. Kayata apa iku jalur prestasi, jalur afirmasi lan jalur zonasi lumantar online. Dadi menawa wis diumumake ora ketampa ya tetep ora ketampa merga jatah utawa kuota nampa murid wis isi kabeh. Bapak saha Ibu nyuwun pangapunten saestu menawi putra putri panjenengan boten ketampi sekolah wonten ngriki. Awit kula ugi namung nindakaken aturan ingkang sampun wonten. Dados boten saged ngewahi-wahi utawi ngrekodaya sanesipun. Menawi ngantos tumindak mekaten kula saged kenging sanksi utawi ukuman. Piterangi Bapak Kepala Sekolah. Sawise diadani takon tinakon sacukupe kanggo kang kurang terwaca lan wis kaanggep cukup, para tamu kasebut banjur disuwun kondur. Kudu rila gelem ora gelem anake sekolah ana swasta. Klebu kang dipa sing ora sida ngaturake uri-urike saka Pak Lurah marang Pak Kepala Sekolah. Isin batine. Karipta dening Bambang Nugroho. Saking kula pribadi Subadi Prawoto ngaturaken sugeng riyaya Idul Fitri setunggal Syawal 1496 Hijriah. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 7 tanggal gangsal 11 Juli 2023 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.